saya bilang naik bawa goyang itu dicap di mana saya bilang kan tahunnya dikasihkan Bapak Sarjino dengan uang 300.000 dan itu naik Moga kita sukses menangkap kita. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Zawju ta'ala ma amara Allah bihi min imsakin minarufin au tasrihim ihsan. Saya dan Arifin bin Pak Muhammad Taufan. Saya nikahkan dan saya kawinkan kau dengan Adi Rastika binti Bapak Sarjono yang sudah mewakilkan hak waliannya kepada saya dengan mas kawin uang 300.000 rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Adi Prastika binti Bapak Sarjono dengan mas kawin uang 300.000 dibayar tunai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahil alamin. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakum bil khair. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakum bil khair. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakum bil khair. Allahumma alif bainal arusain wa huma zil arif wa zawjati Adi Prastika kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaiha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma hasin maqasidana wa maqasidahuma zil arifin wa zawjatihi. Allahumma hasin maqasidana maqasidahuma min maqasidid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir umurana wa umurahuma min umurid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna wa iyyahuma min afadid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna wa iyyahuma min fitanid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa iyyahuma min ibadika salihin wa min ibadika muhtadin wa min ibadika muttaqin wa min ibadika salimin min afadid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa ba'da al-mamat. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. Alhamdulillah pelaksanaan akad nikah sambung selesai kita laksanakan. Mugi-mugi akad nikah niki wau betul-betul menjadi akad nikah yang membawa keberkahan, kebahagiaan, kemudian kedua mempelai di dunia wal akhirah. Salajenge Mas Jainu mulai samangke nggih jenengan sampun sah sebagai suami sinten Adi Prastika, sah dalam pandangan hukum agama, juga sah dalam pandangan pemerintahan. Bukti ini buku nikah, ditampilnya buku nikah ini. Halal aja. Dua tangan mas, dua tangan terputus, satu terputus. Teput lah, teput. Saling pandang. Lihat sini. Saling pandang. Seneni. Kilo sing jaluk iki, mamak iki. Salah jenenge Rondo Mas belajar. nggih disukake sing apik niki, sing kiwa kekno, sing kiwa nampa, sing tengen salaman diamung tangan. Sekarang ngoten kayak gini Mas kawine adep-adepan ya, tangannya ngene. Maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dicium telinga. Kok ben kayak saksi tengah jenah ini. Setelah ngomong kan bapak itu langsung ibunya apa? Ibunya apa nih? Nanti kali bapak itu kayak oh betul gelon. Kalau saya ketemu tentunya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi
lagi, 1 2 Ya Habib salam alaika Kukunik gak ya? alaika asyraqal badru alaina fatafat minhul buduru misla husnin ma ra'aina qattu ya wajah sururi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wali anta misbahus suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu depan lagi pun perpunyai poros ingkang pantes pinditor Payeban Pangipati Rojo Satria Menagari Pinoko Panggilan Pandoke Poro Dasin Ikan Siburi Panghormatan para sarjana jaring budi ingkang sampun menang hadapi waktu kasupapan ingkang satu bagya mulya niki brayat ageng Baroyo Wiroyoto Baroyo Tamtomo para purna karya labet projo ingkang kandhut kuritarmu para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumani kitab suci wajib ilahi menapa panuntun kiblating panentang ingkang nguripi panjenenganipun para saderwerda para tamu kakung swara putri ingkang pantes nampi pakurmatan satu pantes lamunta sinidarso Tahu dari manten kali. Prajogo awisan ketepangipun ingkang putra Bapak Sarjono Ibu Sabar. Betani mangke kula sinaru hamuka marang musiko. Bangani kacara dwarani konto pinangka cecering pangdiwara. Nedya ngaturaken urut ron cerita upacara panggih pinanganten sariwit. Nggih Mas Ayu Adi. Ingkang sampun kajati kromo kaliyan Mas Bagus Jai. Biasa ae kok lek Putra panjenenganipun Bapak Kovanso Ibu Satumi. Wonten ing tatarya sampun tatari korasikat agen dening Gria Pais Retno Lestari saking Lantan Sabrang Pambulu. Nyuwun donga pangestu panjenengan samsaku prawu provinsi kakung kula putri. Ketemanten sariwit anggenipun lumpat wonten ing samudraning bebrayan. Dados keluarga ingkang tansah kitang kutang timbaran agung. Gini keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kekarane wong kami tutup pondro tutup rupa luput pisan kena pisan yen gampang angel
kenoti numbas arepto panggih pinanganten gagrag Surakarta hati ningrat kinanti-nanti ning gending kodhok ngorek laras moyo wis dumugi wakyaning mangsa kala dumawan kodra saking panguwasan Gusti ingkang akarya jagat nalika semono ana titrane Gusti ingkang asipat jalu kinampi wanita ingkang sredya ana tepi sedherek gesang ngaji alami madya amis kilo jari kula ingkang dateng dipun kawoyaken manpi Joko Bagus Kembar Putri Dumas Kembar ingkang angas topos pito ati winasti tanpa karo dikon dari juyen datu kinar sawo dawuh pinanganten sawetara kaluka paripurna dening Kembar niki Joko Bagus Kembar Putri Dumas Kembar Kembar mayang adalah merupakan perlambang pohon keabadian cinta dan kasih sayang dari kedua mempelai. Laju jumengkah temanten aku, amrepeki dateng ingkang garwu, setindak boko setindak sapecak boko sapecak. Pria anggajak nguling sepuhan mung anguning tawangi bibo. Membat madya nemekeng mari peloking padha sumunan agilar-gilar kaki kencana yeneban tempuh ing pandulu arsa pagut tinggal dia ambalang gantal sedak rinakit aran jojo temanten sandit kakung kang miwiti kakung kang mungkasi tinemu jati ning lesap tinemu jati ning katres bangunan gantang adalah terbuat dari daun sirih yang bertemu urat nadia mempelai putra dan putri saling melempar yang artinya saling menjatuhkan pilihan laju ajengku sarwi sembah prengkang kakung kemanten putri kakang mas kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ing sandhap podo paduka kakang mas nimas tai garwanipun kakang Mustafa Poyai pamulpun ora dadi boyo parupun monggo kula dherekaken anapak tigan kakang mas derek lakunipun kakang tigan arep suka idak dening temanten kakung pecah datang maujud malih daya-daya temanten putri arep sok amiji dateng samparanipun ingkang rapa pralampita hangin cali saline Sukerto manggih Praharjo. Kita bisa saksikan Bapak dan Ibu prosesi upacara injak telur dan mempelai putri membasuh kaki dari mempelai putra juga bisa diartikan bahwa seorang istri haruslah selalu berbakti kepada suaminya ingkang nastan adicara ranu podo ranu tegesing banyu podo tegesing suku amiji dateng sukunipun ingkang roko paripurna arsa tinaling dening ingkang roko inggih Mas jenis rendakan ki jumeneng jajar kelawan pun kakang ingkang menastan adicara junjung derajat kawiwitan junjung derajat juga bisa diartikan bahwa di dalam paling rumah tangga duduk sama rendah berdiri sama tinggi kadho mandhap saking pasangan temanten Saribet Jolingkar Jagat temanten putri ical sipating Janma Sawantah Panyaya Bathara Kamajaya Wiwah Katarinati ingkang tumurun ing arca padha arsa kaparingan tirta ingkang wening bijil saking kendi pratula dening ingkang ibu anak ibu jangan jeneng tak paringi ujian karo tirta kang wening inggih anakku bocah bagus
Air yang diberikan untuk mempelai berdua adalah berasal dari 7 sumber mata air. Kenapa harus 7? Karena 7 mempunyai filosofi tersendiri bagi orang Jawa. 7 atau sipur pitu. Muga-muga temanten sarimit antu opi tutup, antu opi tuas, antu opi tukon, antu opi tulunganing Gusti ingkang akarya jagat. Paripurna kaparingan tirta ingkang bening. Daya-daya ing mangke sang Prinojo Sahari arsa sinikep sindur dening ingkang bapa kakanthi manjing mapan wonten ing papan paewakan. Wonten ingkang nutuk puri handayani tekasipun ingkang romo. Layak lumampah. Silakan Bapak monggo. Gendongan sindura juga bisa diartikan bahwa di dalam menempuh panggilan rumah tangga, bapak dan ibu yang lebih berpengalaman akan menuntun dan membimbing mempelai berdua bahwa setelah menikah bukan semakin ringan tapi semakin berat tanggung jawabnya. Godaan, rintangan, cobaan itu akan silih berganti untuk menguji kedua sejoli ini. Yang bisa menguatkan adalah cinta, kasih sayang, kesetiaan dan saling pengertian dari mempelai berdua. Baiti janati kata Rasulullah, surga bagi kedua mempelai adalah rumah tangganya. Arsa mapan ing papan pinajang, lenggah ingkang ngomong mangku dateng temanten sarimit ingkang winastan adicara bobot timbang kawiwitan. Bobot timbang juga bisa diartikan bahwa setelah menjadi keluarga, bapak dan ibu tidak akan membedakan mana menantu dan mana putra sendiri. Sedaya karengkuh putra pribadi dening romolan ibu. Paripurna kadherekaken jumeneng sang Prinojo Sahari. Arsa kalenggahaken wonten ing kursi gading pawiwahan dening ingkang bapa. Kanthi ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Cerita ndak tunggu kek ning papan papan pinggir anakku bocah bagus. Anakku bocah ayu. Kinebatan badak kanan pun kiri. Tugas mangambak. Gandeng materi sarimit prakteng panguraan jahi. Ketawang sekatejo laras pelok padhek bareng. Laksitane adicara kang sampun nakit anggih kacar kucur tampa kaya guna kaya. Awit cicibanipun temanten kedah saged tanggel jawab dhateng ingkang garwa. Mujudaken tanggel jawab tiyang kakung dumateng tiyang estri. Kacang kawak beli kawak ingkang adoh dadi sono ingkang celak sanya semana. Pinilih wiji ingkang mentes, bibit ingkang bobot. Dipun tanem dimen perboko. Wong liya kang dadi garwa. Silakan dituang sampai habis Mas ya. Istrinya yang menyaksikan. Jangan sampai ada yang tersisa sedikitpun, karena ini melambangkan kejujuran dari seorang suami. Nanti kalau punya gaji dalam pekerja, tidak ada yang diselipkan sedikitpun. Orang-orang sing didelikke kabeh diparingke ning bojone. Pinapa rasa ditanggung jawab pun tekan lawan sadi. Yen ibu juting kaya kanggo gengsa tompong lagi. Matur bumi panuning kang tanpa pindah. Wonten paduka sekali jawab dhateng ingkang garwa. Wujudipun guna kaya kang sampun tinampi arsa katitepaken dhateng ngarsanipun ingkang ibu. Bukan jadi menika guna kaya kang sampun kula tampi kula titipaken paduka kanjeng ibu. Njenengan anakku bocah wis tak foto yo. Besok aku jeneng tak lawang dewi putu berdua. Bukan jadi bingah raos sing manah sukos penting wargaya bupi anapi wujudipun guna kaya saking temanten srimbit manten-manten bilih temanten kakung putra mantu
tangguh lan tanggung jawab. Paripurna adicara kacang kucur tampa kaya guna kaya. Nuju hari sejuga ing mangke. Sitane adicara kang sampurnake dening Jurhapes. Angge kembul bujana. Gambar selimah mapan ing papan pinaja. Ya sami-sami angarep bono dateng ingkang garwa. Saling memanjakan suami dan istri, saling menyuapi, juga ada maknanya tersendiri bagi orang Jawa. Geseran. Oh, pun. Duduk ini, Pak. Duduk bersipu. Ya. Oke. Majuan dikit. Biar indah ing swasana sosok baru wis panjang kamuri. Kamera dulu. Kalau ing Padana sumunar agelar-gelar kabut kencana ginambah. Wong ing pranaja sing sedhep pateking ageman pindha cengkir gading piningit. Yayah anjebul belum kapadya ingkang minangka dadi setu bandhaning sayura. Kiceting pating kalebih. Direngganing canira ingkang tinaretes. Iki lho. Benang sesutra warna. Lamun dinata ing paredaya candrane kadhe wertu angga sasa. Lumaku ing wanci dalu kepapak kok bersebu. Kene iki Mas jenis ndak kanthi dahar bebarengan marang Tuhan. Temanten kakung andulan datang temanten putri. Maniku mau teges mugya ingkang garwa tansah andhahar aturipun ingkang raka. Temanten putri andulan datang temanten kakung. Maniku mau teges mugya ingkang garwa tansah angengetaken dhateng sedaya lampahipun ingkang raka. Paripurna kembul bujana nedya sami-sami amaringi unjukan. Menika pralambang nedya temanten saringgit inggal-inggal kaparingan momongan. Utawi wae akrami kang ginatang dening para prisepuh. Utaminipun ginatang dening nomlani anggadhe putra lan putri ingkang saleh lan salehah. Saling memberikan minuman, silakan. Iya. Syaratnya harus sampai kena minum ya. Diulangi lagi. Syaratnya harus sampai kena minum. Kalau bisa dihabiskan, ayo dihabiskan ya. Ya. Dihabiskan kalau bisa. Karena pepatah mengatakan semakin banyak yang diminum, insya Allah nanti semakin banyak anaknya. Anggadhahi putra lan putri ingkang salihun salihah. Bisa mikul dhuwur, mendem jero, asmanipun tiyang sepuh kekalih. Paripurna kembul bujana dan selimah. Kadherekaken jumeneng Sang Rinaja Sahari. Nah, ayo. Nedya ing mangke temanten sarimbit arsa nyuwun donga pangestu dhateng romolanipun. Rama ibu lan
paduka Kanjeng Ibu. Yuyengger anakku bocah tampa gawe bunga penggalih kuning boyo. Mawantu-wantu pamlingipun ibu tansah bekti paman kakung. Hawit wong lanang ibarate pangeran katon yugi. Setaket dewi Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama bekti ditunjuk Kanjeng Rama. Dadi bunga penggalih pun hukuman uku bocah bagus. Wiwit lair ngantos dinten mangke katan kendang genyo nangsa caos Kanjeng Ibu sebab pucuk Kanjeng Ibu pun ibu titip daging sakepel ketis setetes lawan seneng-seneng nyiri bocah bagus sebagai daging Kanjeng Ibu sama pantungan yang pun ibu kanggo jeneng sira kuluk Kanjeng Rama bekti pucuk Kanjeng Rama dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah anakku bocah ayu Ibu udah bersepakat untuk Bapak dan Ibu mempelai putra atau yang mewakili di sini. Katingal kami margi werik mane kakus pamitan dari temanten kakung waktu manten putri kebak masing-masing. Di balik layar nih. Tanpa perjuangan orang di balik layar takkan berhasil nih. Los gak rewel, Bal. Oke. Gak bahaya iki. Gak bahaya ta iki. Iki gak kerupuknya gak apa-apa, Be. Kok cilik. Iki lho kabeh ono kok. Penting ana kerupuke. Rukun mbek sambel yang penting, Bal. Lain nang kono sik meneng sik. Lain nang kono dhewean. Sik aja mlayu, aja mlayu. Pak ayo deh lek. Yo. Masih kecil ya? PDW, Bal. Para tulung kene nyudo pagi suratan wonten ing papan ngajeng. Tidak sunggi kalian romolan ibu. Bun sagung para kakung putri para bisikuh pansih pancisiku. Mangkaten kalau aturan dicara panggih pinanganten. Demikian tadi kepada prosesi upacara panggih bersama kibarnya tata rias, tata busana dan tata dekorasi yang sudah profesional. Salah satu tata terbaik se-Kabupaten Jember yang ada di Desa Sabra, Kecamatan Ambul, bersama Gria Paes, Kripto Lestari. Wayah. Loro iki pangan. Mam. Mamurung takoni.
keluarga besar mempelai. Iya. Kembang mayangi tukeran nomor HP. Iya. Jangan sampai terlewatkan. Iya, gayanya oleh. Foto bersama keluarga dari keluarga besar mempelai. Gas dan gas. Gas. Bunga tangannya mas, bunga tangannya. Ya, silakan ayo coba bagus putri domasnya. Ya, coba bagus putri domas. Silakan untuk naik. Ya, berpasangan. Silakan dicari pasangannya sendiri-sendiri. Pasangan deh, golek pasangan deh. Cie. Wisi son. Satu, dua, tiga, tahan dulu ya. Dari bebasnya. Senyumnya jangan lupa. Kelihatan giginya malah bagus. Ayo close up. Terima kasih. Ya. Monggo, ya keluarga dari keluarga mempelai putra. Terima kasih luangkan waktunya. Terima kasih atas doa restunya. Wah, mempelai berdua. Juga nanti dari teman-teman ini yang seragam hitam, ya teman-teman kami juga silakan untuk foto dengan kedua mempelai. Ayo, moga mas dari teman-teman SH, ya dari teman-teman SH mungkin yang sudah siap untuk foto, silakan untuk foto. Dari keluarga yang sudah foto, terima kasih. Wah percaya lah YouTuber sih tok ya aku saiki. Mosok pelatihku nangis guwilan direrek. Aku mau Dari teman-teman putra sebelum meninggalkan tempat dipersilakan untuk berjabat tangan dengan kedua mempelai. Dan juga untuk foto bersama. Gak oleh. Sampai engko bengi. Gak oleh. Sampai engko bengi ku ndek gak oleh. Gak oleh. Salah nomornya porong. Apa cari Iqbal lek mburi wis coba lho. Aman ba lho? Tawar lah. Las Iqbal lek ngomong. Surya. Iko lho ning arep.